Niko. Anjir. Wilujeng dan lu, selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kami dormatan. Bainggi, saya berangkat-berangkat deso, aromanya subuh. Yeah. Panitia-panitia sodako bumi. Yeah. Sesepuh-sesepuh wonteng muwong ya sayang. Pepun dan pepun muwong yang ngulok. Hormati sayang, yeah. Alhamdulillah Bapak Ibu sudah pun tidak lupa nih kan ngelompok dati siji nggih. Merga krimis. Ora ya tetap rame loh cek, ini ngomong-ngomong kok sarang. Bertanda kayak yang desa wong iki adem ayem gemari pahloh cinawi. Kayak penggaliye wong-wong kabeh. Sing dijaluk ya ngono kuwi to. Yen nandur apa wae bakale panene sae. Mergo sing dibutuhke saat iki ancen banyu dhek. Banyu udan. Apa meneh wingi nalika awak dhewe sono Rembang wingi ngerti dhewe to larang banyu. Larang banyu sakno. Terus nyanyi panas e kok koyo ngene. Oke, mugi-mugi sedaya kemawon pinaringan slamet, rezeki yang barokah, sak bibare nimbali Wahyu Manggala. Selamat sing ditanggap. Selamat ya selamat sing nanggap. Amin. Ah, telu punika yang ngasa merawa kuat sangat ya. Nggih. Wahyu Manggala lover dari berbagai kawasan. Kang Mas Bayu, Bapak Ibu sedanipun nggih. Nggih. Adik-adikku juga WML. Hai, yang kang tese beralang hadir sangat mersani lewat streaming RHS. RHS Shooting. Karo apa kok dik ngguri kae. Chandra. Chandra masih di sini. Mas. Enggak ono ya, Chandra wis pindah ketok e dik. Sing mburi ngene lho. Oh, timbal, gak ketok, Mas. Timbal mergo ketoprek iki arek-arek, alhamdulillah wis ora apa-apa. Yang penting selamat malam, selamat menikmati hiburan bar Wahyu Manggala. Tadi juga ada sudah permintaan. Apa? Wekasan dari dulur Ciroto Kayon. Oh, Ciroto jauh sekali. Iya, hadir. Alhamdulillah. Maksudnya hadir lewat streaming. Oh. Nontonnya wong nang Taiwan. Nang Taiwan. Dulur-dulur yang wonten luar negeri kuat sangat oke okay, ya. Mbok pilih Bapak Ibu wonten ngajeng ngersake tembang semoga mawon Mbak Igi. Ngersake tembang nama mboten. Ya, wis pokoknya aku anggar wis nyawang Mbak Igi ngayupe. Ongkoknya ngono aku seneng hatiku aja. Langsung saja dikasih ya. Oke. Apa? Apa? Masa langsung selalu rindu? Ora apa-apa. Gak apa-apa. Lah iku dulur mengono. Mumpung hawane ngene iki lho, Rom, nyemek-nyemek niki sing syahdu ya selalu apa? Rindu. Oh, ngono. Iya. Tapi sing gerimis-gerimis niki mari rindu. Mari rindu. Oke, baik langsung saja dikasih, Mas. Ada selalu rindu. Oke. Langsung aja ya rasa enggak pakai lama. Enggak usah pakai lama iki. Apa dak kayak apa kita main cepat wong aku ape nimbal yo an. Ning ndi? Mendino pokoke nimbal. Mendino kok nimbal iki? Nimbal sarapan nang balong. Monggo. Nyanyi ya, Dik. Bareng dulu. Oh, tidak. Ya, Mbak Meta, yuk. Ayo. Spesial buat Ibu yang di foto. Ayo, ini cepet, tak? Oh,
rindu ya. Apa aku WA embo-embo tawa walot ya. Ngono ya apik, Mas. Lah piye? Witenan aku sering rindu loh, Mas. Walot-walot. Tandanya rindu karo Wahyu Manggolo. Oh, nalika Wahyu Manggolo suan wonten Ciroto. Wah, dobrak kok apik ngene yo. Mm-hmm. Bakale taun ngarep mesti ditimbali ndelala ditimbali. Wonge wis lunga nang luar negeri. Muga-muga masih yang jauh di sana rezekinya tansah kuatan dan lumpuk kayane dan mulih nang negarane nggih. Ya dilanjut saja sayang karena tidak permintaan habis habis saja kita ambil. Oh, memilih setia Mas yang dari belakang. Monggo Mas langsung ae iki Mas. Iya. Ya. Ah, Mas ya. Ora duet karo musik sisan masuk nyanyi dhewe kok selawatan nang masjid kok ya. Ya, memilih setia Kang Ari. Terkhusus juga pemuda-pemuda Nyubuwong. Oke. Benerangan tak salah enggak ngelanget guru-guru gerimis lah banyak kudungan tuh ancen tuh wis. Zopo, kaget gue Mas Haring, kayak bayi orang tau di... Oh, ngarep apa? Oh iya, yuk memilih setiawan gue yuk. Sukamu. Hey.
Asli jenenge Mas Thomas iki mah. Ada memilih Setia Sampun ngaturan nggih. Ya, suaranya masih ya apik lho, Dik. Iya. Ora kenalan iku mang piye lah ya. Iya. Wulan-wulangon. Dari di Andre. Apa lagu apa iku? Alah, sing wulan-wulangon iku. Oh. Oh, alah tuntun diriku. Uta. Mosok wuta, mosok cantike koyo ngene wuta. Lah nek kon nonton iku lho, Rom. Lah terus kata-katane ngono kok, Dik. Heeh, ayo Mas Ri langsung dikasih aja wulan-wulangon. Langsung ya. Langsung aja. Heeh. Aku ya wong. Heeh. Wulan-wulangon. Cus. Wewe. Wasik. Soalnya aku main nimba. Oh,
Sampun gaya ada ulang-ulangnya ya, Di Andre, makasih Di Andre. Iki Mas yang tadi memilih setia tanduk kasunyata. Kasunyatan. Ini dari Mas yang topinan surat terakhir. Wadidaw aw aw kita ibu ini kok banyak loh sih kan juru-juru ya dek ya. Pemergo ini mang grimis ini mang ya. Biasanya nyantai kok malo. Dem tawani abosem mereka malo jaluk lagu apa duitnya mau tampani ra mau tawani lagu. Lah kok dek ini yang pelayu dek tututi lah. Bos. Tututi medun kan aku. Bos. Gondeli ta. Masa pelayu. Disloki ya re malah. Iya rapopo bebas. Wah diawek we. Medun. Medun. Tututi ayo. Medun. Ayo. Pak sandal cepet. Gue medun tau orang, saiki tau orang. Tak kan disi indah loh. Kakek ini rasa kemambut sih loh. Mana gue ngelingin pas hurung kenal ngetoprak kan aku loh. Mergawemu lapor rasa kemenye. Gajah. Gajah. Oh ya kenal Bos Yanto. Maksudnya nangkana ki dia ingin buka toko saya. Buka toko. Iya. Buka kiro karaoke gini. Toko elektronik. Oh. Kayak gendong aneh ku loh elektronik tukang nguntiring aneh ku loh. Sayang, sayang. Sama ya ada ulang-ulangan ini permintaannya apa dulu? Kasunyatan Rian, sing nyumon mau. Ya kasunyatan Kak Ngario. Langsung dices ngono peripon ge. Ben rada anyep. Kerasannya rada anyep. Baru ken. Merah-merah kok seragamnya. Gimana tersuun Laris. Laris seawak. Emang gak ada kasunyatan. Bersama asunyatan. Bersama asunya Indonesia. Emang dong gajian kok. Loh. Kan mau dong medon. Juar mahal deh nih. Gorok sih san. Ajo. Merah ini ya. Thank you.
betul bagus ya bagus sing tak bagus ya lurus lurus kiri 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 ya betul betul oh ini korsinya yang ngebuk gini amit ya amit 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 lagu remik, lagunya urutannya apa Cin? Iku surat terakhir mau. Surat terakhir sih. Apa iki sih, saya ngesor sembarang. Luka aku sih ayo Mas Isan ya. Luka aku Mas Ari, remix Mas Ari. Wih Mas Isan ini aku lebih nyantok ditunggu nih.
setugel-setugel loro. Kan dadine siji uta. Dan masih jine. Eh? Lu cari luka aku kok dilimai piye tau saya bener. Ya, setelah ini ya mas ya. Yuk luka aku dulu. Wuh! Iki mikir piye iki. Wes, gawanan deno. Ayo, sendolok pedot. Nyanyi, nyanyi, nyanyi. Nanam, buat tawa-tawa no. Are you ready? Oh, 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 oh
Wow. Wow. Mantap. Jos. Eh, Dek, sedih ndak kalau lagi lo juga enak arep masih arep ijo. Oh, iki lho aku gak mau. Lah kowe piye tengok-tengok malah ya ora mok setorno iki kok. Lah waduhe ngono Mas Dani. Nganumu siji. Eh, aku di nganu lagu iki are. Di nganu apa kok di nganu anggur? Diboking iki lho, cek wangi duwite kok. Kok kon balik lah. Tunggoni wae wis. Kondor lho, kon balik ae jare. Ya nek ngono tunggoni karo joget masuk ya karo ngedepi koyo wong buah ae tapi. Gak entuk kotre kon minggah ae jare. Lah joget ae kok kotre senanggap tapi ya kok iso ngelarang-larang mung joget. Lah iya. Ayah, mbak siapa? Mau angkel aku senangnya semprot lu. Gak di ayah. Gak di ayah. Lagunya apa dek? Surat terakhir ya? Mm-mm. Surat terakhir wahai taruna bangsa. Tarunaku? Oh tarunaku. Lagune sopo iki? Lagune Ibu Gita Kartino. Lagune sopo? Ayo nek nyanyi coba. Mentek spesialem iki. Jeneng jaluke kowe ngono. Kudune Mbak Mentek sing nyanyi. Ya. Aku tak golek keringet. Gak sabar per aja nangis sik urung. Ora nangis. Wahai turunaku, tabahkan hatimu kalau membaca suratku ini. Dengan hati hancur, menyatakan jua bahwa tali cinta kita. Oh,
nggih, ya apa nganti kelawen to, Dik? Ya apa, ya apa. Gara-gara nuruti seneng isar ta. Nggih, enggak apa-apa ya. Mamane Kang Mas, mari kowe ngaturi pupuse mau ya. Nggih, badan iki. Ana pesona barang. Oh. Terus mau sing nyanyi apa jengene? Sing nyanyi Memilih Setia mau. Yo, tanduk. Tanduk ping telu. Lagune sembarang sing penting Devi sing nyanyi. Oke. Okay. Ya, yeah, mamane yo, jus. Besianto nyuwune mamane. Ya, monggo. Wes nek nek Bos, mumpung nang wong sesuk wes ngaleh adoh. Ya. Mong sliramu kang dadi manu ing kalbu. Yo. Nyanyi tos. Aku
Ben sampun nggih, Mbah nggih. Iki lho pupuse nelongso bari iki tak ndang munggah aku. Iya iya iya. Bose apa nyanyi apa bosian to? Heh? Delima. Ya. Ya wis delima sik lah ya, Trek. Sabar, Trek. Iki lho wong tuwa, kowe sing enom dak ya ngalah, Trek. Pokoke saiki pokoke. Lho. Kowe ngono le. Kurek aku lho. Lho. Mulih lho. Aja ngebur to, Rek, Rek. Diselat meneh kok, Trek. Oh, bojo loro ya ya ya. Ya wis, pupuse nelongso. Pupus nelongso, ya nyanyi dhewe sik, Bos. Ngaturi kok lho, engko nek kimcilku mulai malah rasido kaya aku.